mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat terus ana pengumuman perang, melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus khutbah mboten wasiat pitakwa sah napa mboten? Ya sakjane rasa, tapi kok nganti roh iku nak rasa sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri setengah saleh teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud ae. Mulai rada ngamuk tamu kula lho. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku rasane dadi wong saleh, nek ana khotbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus susu kadose ngoten. Wong nek nganti rasa saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi. Ya kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populer niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqina napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik. Ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngelo kiai jeneng mboten seneng kiai tapi seneng ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine ganduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan ini sebagai ahli Quran. Kalau ini gak jari wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Saizuddin bin Abdissalam. Niki dia kula mun kadung anggota ndekne ketuane sultan lho ulama ndekne wis raja. Kene gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu, terus ini nasnaral, terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jazwati minan nar la'allakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ku ana kowe wedhek sing blonjo, kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab, bahwa adu-adu boleh, melaporkan kesalahan orang lain itu oleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ayo adu-adu, tapi demi supaya Nabi Musa selamat.
Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik iki ape disantet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, innal mala ya'tamiru nabika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu dibabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaraah fi napa iku fi daf'i safidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a, karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a, orang melaku sak kobre tapi yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya fafirru ilallah, mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya Melayu diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nabi jamaah mbok pira kadare kudu ono Melayune. Giling-gilingan gue tahu untuk kuota itu ya Melayu. Jadi malah ngaji mau kutang do Melayu, rapati seru nih kudu Melayu nganti tiba dadi koyo gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono melayune. Sebab itu tawafu ya pantasnya ono melayune. Sa'i ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran itu seru. Ora terus santai. Wis santai wong gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi zaman setelah ini nama maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Ya kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan misalnya ireng banget kalau kembarannya itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah, gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk duit kalau lagi gun, wong kok pinter ngono. Bab dzikri rajul manaqiba nafsi, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Aulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancane nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancane nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula niku tangga melarat, mlete nek ra kata kowe mbak sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mek sugih bedane apa, Gus? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nek esuk ndhik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok di dhuwit kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur. Sebenarnya aku lagi seneng sampean rapati iso ngaji lah go kitab. Iku ya. Anggap utawa orang disinaoni kok gawa kitab. Iku cara bahasa halus gak masuk. Riyen bahasa halus ngaji Bazuber syaratnya kitabnya kudu tau disinaoni. Kalau anyar ora regane tok. Ini buatan ngenyak, ini fakta nih, buatan itu. Gak istighfar ya, moga istighfar. Astagfirullahaladzim. Lalu terus riyen ini ijazah Mbah Mun, ijazah bahasa halal. Aku pinter, ini dawe bahasa halal. Kue ras bebe aku pinter. Gak kertas punya anak-anak kiai, butuhnya kiai, aku santai. Umur ke bahasa halal sepupu nih Mbah Kulo.
Kula keluarga kajian keluarga, cuma kula kalah tua. Nanti diutar-atur ngene. Jane nggih padha-padha dzuriyah Mbah Mutamakin wong kalah tua gambar-gambar diatur wong barang apik guys nurut mawon. Dados bahasa hal niku pas ngarang Thariqatul Fusul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah-udi mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban digo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sausé sinau mbek kanca sing setingkat yo bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Yo pinter banget. Sampean kan ora, halamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kadang getun kok larang temen yo. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru gawe bangun, kula niku maca kitab niku. Lha mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan niku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacana enem padha terus berarti guys pinter. Misalnya nek Ibul Fa'il mbok waca jar sebelum kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi ki maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu maknane iku ya jabut dakar iku maknane apa? Putung ya. Oh kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau orang halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kue ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula nu sorogan Fathul Wahab kalian Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji wis biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos ben sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Salah mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir. Jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono. Awas sing. Wis dijajahi jebule pancet. Banyak. Nggih anggap nggih pokoke kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih. Nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita bisa mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang kiroah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang kiroah napa? Alas. Lan ini kalau ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu nggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang dekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus iki fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bapak itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti aku entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso apa. Mosok terus jenengan kampus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok terus jenengan kampus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya itu dicek kita figurin kita jebule lam taro daman diabrak ke lam taro repot kena amatir
Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Sayyidud bin Abi Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek ape nyelametno wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati malaumin kaum Fir'aun, terus babul musaro afil khairat, jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamut to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaro. Lan orang ngaji terlambat barang seramutu blas karena tidak musah. Sufyan As-Sauri udah di wali ora krana wiridan sewengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama, suwe-suwe wali suwi. Niku nak sholat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku pangeran manggil. La takun kal abdis suke aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikam tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kok jogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wes ngerti kayak ini nak jam itu nimbali lu cek goleki wae kadang cek atus kadang cek kopi lho iku cah dalem cah popo mboten iki mboten nyindir iki cerita lho kan lha nggih keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya setuju ya awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira khayala sholah iku Sufyan As-Sauri jawab sampun Gusti. Nah kowe kan gak muni samina wa ta'na tapi jek pangon, ono jek dagang. Malah harus muni ngene. Oh cucu kok sadar. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah. Oh rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali, yang cepat itu cara berpikir. Mulane Dewi Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa'asnadal kasba ilal qulub. Jadi nak atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Jadi qulub itu duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu ati ini. Misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula nu pastine nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula nu kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Sauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederinge adzan. Aku iku izin mbek pangeran. La takun kal abdis suke aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di jeluk. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gak kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong goblokmu lho tiap jam itu kan kopi nara tak kongkon bocah kok goblok kayak ngono mesti goblok. Lah anak malaikat tuh pikirannya koyo kowe maksudnya iki cerita berarti sing teko berakhir goblok kabeh muga-muga ora ya mau cerita misalnya muga-muga malaikat ora koyo kowe paham ya maksudku tekane pas kok malah akeh sing masbuk bisa ndok. Dadi niki cerita maksudku tapi iku carane dadi wali nah ora ya ora apa-apa tetep mukmin tetep napa mukmin sementing ngerti ceritane dadi wali ini maksudnya. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadah paling top niku mboten sing tapi i'tiqadul qalbi atau farahul qalbi billah istiqnas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah diungkung istighfar semua.
Sampai saking GR niku ya wali yang kayak saya itu sinten. Dijawab pangeran teng alam kasuf ora usah takok carane piye wong ora wali kok. Dijawab pangeran niku lho sing turu pikirmu iku swargane setingkat kowe. Kok saged Gusti? Jawab pangeran lucu. Kowe ku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Sawangane aku iku ora pati apian. Iku mergo ngerti aku apian mulane turu ratu. Dadi sange yakine Allah ku apian. Jadi ra istighfar ya pangeran tetep apik wae ora pati tahajud ya apik. Jadi mau wajib tok sing dilakoni lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste bajakan no. Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal napa? Kawin. Jadi dia nyaman dengan Allah. Sange nyamane niku ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok lima ya Rabbi amina makri faroha dekne ngrasa aku apian. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku aku iku amen ngono sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita lucu. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farohul qalbi. Mulane dari Sufyan Ats-Tsauri lagi wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwih apik timbang wong taat sing duwe keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekeki rahmat kecuali dekne tok. Iku ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra di fadl gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan adene tahajud, gelem ngekeki mangan adene istighfar. Zaman dekne ora iso istighfar apa ora mangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah jare Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijanya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdus Salam. Kenapa agama ini mangkana yarju wal yaumil akhir? Ada kata yarju di mana nih nyata? Ono rojo terkenal bengis, tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju, kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Lho arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikei mangan. Zaman aku orang ngapal alfiyah ya iso seneng, zaman aku orang sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwa ya rojak. Sampai apa mati hubungan kita be Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak itu bukti kowe biji Allah itu zat sing reputasinya itu memberi. Lu rojak kowe ora iso. Wak swangke sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarjuwa. Kowe ora iso maknane ngono nek agama iki ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mbek kula. Wis mbok jajal Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dur aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwah itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badullah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang basahal kula ulang, oh yakin. Basahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arep bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit aja. Gak pernah kan, mereka yakin orang itu gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah rojak itu sudah reputasi ubudiyah yang luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad, apa ibadah pokoknya ngenteni seneng. Wis ora seneng lah enteni ya pokoke. Kok kowe elek-elek arep ganteng suatu saat tetep ganteng. Carane piye mlebu swarga? Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono, arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Nguk wis ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dulu. Kartu mati Gus. Kartu mati.
Kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarju kok coba waca tok. Kowe maca takhir wis bener, ya wis maca bener, tapi kira roh maknane. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking mantepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Gak dijali. Dhisik saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sowan teh. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke engko kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam wis. Gak yakin wis potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku. Melayu. Nggih mesti ben seru ya ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firar. Tarikihi jamak dzakar salim. Sangka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu kusalah. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lho iya kan ketika Allah Taala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan kamu salah sak kobere. Sementara orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua Izzuddin bin Abdissalam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring ketok abad ya musaro. Sementing ojo sak kobere. Karena sak kobere itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya dia orang mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Rawalaya mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayyi'atu. Ah, biasa kok wih kok mirip aku. Munafik tuh lan. Wis pokoke ngono lho. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bagune kaya pilkada ya. Wis setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jek ono utus setengah jam. Oh, suwe-suwe aku yo nganti pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kalau ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki cerita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinau sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya ya. Niki nggih contoh-contoh mawon. Kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian dia contoh polanya. Nah ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin.
Nggih fi ikramil fuqara as-sholihin. Terus faslun nggih sami ya halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet kayak kitab. Saya aku di kitab akeh tenang ya, aku ilmu wae. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikri rajul manaqib nafsi 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqib nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri asal niatnya aja sombong, tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu alimna mantiqat. Ya ayuhan nas kan ono sing diomongi. Tidak hanya dia, ono sing diomongi. Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ono sing diomongi kaya kula ngomong jenengan kitab wis tak sinaoni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ki matur bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas alimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai. Aku apa wae duwe. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman fama atani ya wa khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun. Amin. Mulane guru-guru kok atas ngomong ora ngruwung gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bandingnya syukur sebenarnya ngomong ngono-ngono. Orang-orang wong apik kaya aku saya sebenarnya muni-muni ngono lah, sementing gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya Nabi ketika wa a'lamu minallah malah tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqiba nafsi. Kaya kula mbek jenengan tawaduk ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Lung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawaduk aku. Wis jelas. Mulane kula nu aku ngomong, kenapa Gus Bak kok mlete? Sak mlete-mlete iku tetep cara pengiran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi kowe aku. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, wis temen aku. Nek sampean-sampean kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Jadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman pokoke masalahnya. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunat wae timbang kowe kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Nah, iki rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah ning SD ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Ora ngger wong kuat di murid kowe. Jare murid ora ngger wong kuat di guru kowe. Wis sak ngono-ngono lah penting syukur. Kowe nak bojomu nak cerewet ora ngger wong sabar nyabari kowe. Wong kok cerewete ngono. Jadi sing wedok ngono. Ora ngger wong iso nyabari di bojo kiri kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sementing padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge dzikur rajul manaqiba nafsi. Kowe ngaji ora ngger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam. Nabi wak terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi adam wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata loh ya. Engko nak kowe ngomong ora ngger wong sama maca ihya kowe aku. Ya umume wong bener kowe salah.
Maca Ihya kowe maca judule salah, Ihya Ulumuddin. Lha iku cara diterkip terus piye ana mudhofil rafa bareng malah. Aku maca Ihya iku ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rafa iku wis masalah. Kok ana mudhofil model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahas. Kalau lah nak maca Ihya Ulumuddin melok ibu goblok bedane nak kula iku ibu goblok nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim cinten mawon niku ibu goblok. Lah sing ra alim. Ngaji opo Ihya. Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa. Rofa. Ya alhamdulillah kok kancane akeh. Kulo seneng nak salah kancane aja. Berjamaah. Ya dadi enak. Kulo niku pancen nak teng kajian bagian yen buyut-buyut kulo tiyang kajian. Dadi kulo turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak kulo ngajine teng kajian, ibu kulo mulai alit teng kajian. Mbak Salali teng narukan kalian Mbah kulo. Terus mulane kulo teng kajian wis raniat mulang wis guyon. Bedane guyone wong alim beda guyonmu. Guyonmu awur-awuran. Mbak Salah terkenal menang, nabi kula sakit guyon, guyon tenan. Kula jemut, Mbak Zubair gada naskah namanya Al-Qalaid Al-Uluiyah. Niku riyen pas ngarang singkan nasehu bahasa hal. Terus bahasa modok sarang pun alim. Wong kiai ning ngarang sing naseh bahasa hal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun Cek Sugeng terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kalau sewakna teng bahasa hal. Bahasa hal seneng sangat namanya Qalaid Al-Uluiyah ini kitab ilmu bayan seneng. Di antara senenge keber ngendikan kalau cek eling kowe aku pinter aku. Batin ora usah mbok kandhani sekti. Jadi batin gue tak wis kowe aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang mending ngono sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Sebabnya nopo ya, Mbah? Aku hanya mulai alit akrab Basal, aku aja emut zaman Basal itu sih ketua PBNU Jawa Tengah, betul mobil coklat gitu. Biasanya teng naruhan kalian Mbak, dan nak dari kita pawon di bateri bakulo. Sebabnya apa Pak? Kalau lagi pinter, gue pinter wakai tunggali. Mergo kitab is gampang mondok di Wesel, ya aku serano Wesel kitab angel nyileh. Kok ijo pinter gue hebat dari Wesel. Mereka serapati untuk Wesel. Mbah Salu di rumah Mbah Dola, di rumah Mbah Kulo, di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah. Itu utamanya Mbah Dola keluarga kajen. Kita bismillah gak untuk pati untuk Wesel. Aku tak bantah. Hebat kulo. Zaman akhir fitnah kata. Ben sawangane iku ora kalah ngonten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya bahasa ini. Ya nak menawa padha wae. Menawa sakit maksudnya kok ono wong aku ngaleme kok ora oleh kok sakit. Tapi ini cerita. Lah Basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul, iku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Iku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng ibaripun ngene iku Ki Mansur, Habibul Qayyum. Ki Mansur gada naskah Nailul Ma'mul niku sih makanya Basal cerita di mukadimah binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gada naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Nah niku Basal itu bolak-balik sarang lasem nyilah. Lho nyilah kok eling kowe kita mbok go ngalor itu lho. Tak gak pinter. Nyilah lho. Nyilah. Balene nyilah lho. Lu nak rawang bakat pinter kayak iso lu nyileh bariku dibalekno maro sarang lu kitab kowe wis duwe tuku gayane cetakan paling larang sing apa sing putih kok sing larang jebule ning omah dakok ruang tamu bisa tamu kabeh grogi ya sawane supaya ora tau napa diwaca nak cerita kitabku hebat kena apa kok hebat nak kena banyu ora apa-apa orang mutolai tapi amit tenan. Ya terus wong dhisik pinter yo hebat, wong ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki yo hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben apa.
Imbang. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya faslun dia langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih mohon kepanggih nggih. Lho niki kula ben roh sampeyan nak sinauku tenan. Ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampeyan nak wong alim ya berat. Wong enak karek ngaji tuku kitab. Ngono rego larang sithik sambat. Amit tenan utang lho. Kena wong dolim-dolim amatir wis. Nunggak. Sekak isih kok gampang dilupakan maksudnya. Ora gampang bayar, gampang napa? Ya di bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula cek emut bapak, nak wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya kenapa marung di situ, jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Yuk kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijarah. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, jadi ini raka kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang halal. Lain dawe bapak kulo jemut. Kita iso ngukumi salah perkara rajil baban iku nyata. Ndek ini golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Kan awang apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fase ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita akan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat ndek ini golek halal iku kaya ngaji ini kan ya sapik golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya ora kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap kurang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis angsal. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman tapi napa? Wah, nak ngono ya menang santri. Paham ya? Akhirnya tak waras nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nah, isih urung kasil urung mlebu. Menawa cara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya gitu ya, jadi tetap prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula cek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ae. Kula cek eling. Lah kenging napa ya iki kok jenengan. Lah iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Sing gak ro catet aku wis tuwa. Lah iku sing kias Ma'al Farid ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang yo. Komentari. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu
li ajlil batil. Nah itu asbabil wuradnya gini, ini rungokno riyen mengki kula waca. Sofa itu kan nama gunung, Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah, semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai apa persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini, kemudian ketika ada syariat apa sa'i ya guys istilahnya, syariat sa'i itu mereka merasa salah, loh masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu. Maka pertama ayat turun tuh fala junaha alaihi ayat tawafa bima, hanya dinafikan tidak dosa nggak apa-apa karena taruhannya apa-apa, karena sahabat merasa salah, ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah mulanya kalau nak bahasa sa'i itu karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter, makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik, makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah, mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini, makanya ada unsur muter, tidak di titik yang sama. Sofa Marwah terus Marwah Sofa itu tidak di titik yang sama, ada unsur apa? Muter, karena istilah Quran resminya ayat tawaf, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter ya, daripada kandanannya angel di ring kesuwen, maksudnya di fisik kenapa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkara ini, nak gak di fisik melorot. Itu penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu, ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya berlanang wedok cacile atau wolak-walik, mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah, tapi kowe yo terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubra diterangkan ketika satu fadilah itu hilang, min haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang, lah nek ngono yo tuntas. Loh coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam, kadang diimami wong sing gak fasih, kadang diimami wong fasih tapi medhit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medhit itu ya salah. Diimami wong ya fasih di fikih tapi mletene ra karuan, iku ya salah. Wong syaratnya ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah Aqra lulus, Afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan imam yang suksesinya itu top, konsensusnya nak nuruti polling berarti tak pengen imami misal kula mbek Gus Salim Gus Fatah polling sih. Suaraku kok 50,0 menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah itu apa sholat atau apa pilkada? Nah, nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Karena Nabi kadang ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli bardin wa fajir. Nah, ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Wala waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wa qala idza nadaitum la sholati takhudhuha huzwa wa laiba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan kayak madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat padahal di situ banyak asnam. Jadi kok gue tetap jamaah ning masjid padahal kayak wong ayu misalnya iki ana maksiat nyatane kowe teko awal ya demi delok iku misalnya. Tapi ya ana taat wong mara jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku kan buktine nak traweh iku luwih akeh, muga wong ayu luwih akeh nara traweh kan gak pati akeh. Tuh ora pengalaman. Nah, wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak
Artinya apa? Sholat itu hakun, nggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnaf. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ono sing ngaji karek, ra roh halaman. Ono sing ngaji wis ora paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho cara ki dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing nguri bare kapan. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jari kue itu sampe naro rasani buta rokok buta ngopi malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri demen kecewa. Pinter ku kersane pangeran pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serono berhala, gelem jamaah ning masjid nek serono wong wedok-wedok. Aku gelem jamaah ning masjid nek ora ana sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Tok titik. Aku gelem salat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Anak-anak. Mana. Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampeyan ora usah tersinggung biasa wae. Oh, hasud iki ora. Ya kriminal. Kalau mau dugi jujur teng Mbah Mutamakin riyen, kalau nak sampai sowan Gus Fatase kok keliru cara prosedur. Saya ge sowan pisan tok kula matur semono iki diundang putune jenengan, gak jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa wis nurut. Dadi kula mletelah saiki iku tetep tawadhu aku kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko, kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Wes tetep jeblok tetep iso dadi sampeyan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter jadi tetap ngerti langsung tawadhu ndi langsung menang kula kira usah GR bapak duwi lu stop ngono gak iso tetep ngel-ngelo iya eling-eling mboten biasa mawon rasa tersinggung biasa kalau ngomong ngono ben sampean ngerti kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu sawangane dilak-diluk melete kita khusyuk ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhar nailah jadi gampangane anggap mawon teng sofa wonten isaf teng marwah wonten nailah wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma Uyuhildunas melakukan ritual nopo ibadah. Falam maja'al Islamu taharroja kaumun taharroja itu merasa nggak nyaman. Apa? Ngerasa nopo sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharroja mengko ngerasa sumpek sapa kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis sofal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kita fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat wafal. Ora pinter aku di bangku aku sinau. Bocah. Aku waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu anu. Wes akeh nyanyi aku lah tapi sinau se. Kok ijazah bahasa hal itu. Bahasa bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering nimbali kula. Mereka ya foto-foto putu ya milah. Lah apa ora milah. Di Bali seneng kula diskusi biasa. Ya kula roh binane basal ngene. Kowe aku tetep pinter. Wong aku kiriman rapatin untuk kitab nyilah ijek pinter. Aku tak jane ya mending dibatin sing ra ros apa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kula mewakili anak zaman sekarang. Zaman no ya dadi akhire nggih kula nggih pinter, Pak. No, tapi kowe entuk kiriman kitab karek tuku karek ngaji karek tuku ya, tapi cobane zaman akhir kadang masalah iya alhamdulillah jadi kan butuh dukung aku masalahnya kan gue makili zaman akhir
Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng ra alim. Wah, akeh coba. Ya terus. Walam yatruk al adzana li ajli istihzaihi. Wa kadzalika al ghuswu ma'al fajar wal fasaqah. Nah niki sing unike Syekh Izzuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu enggak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu enggak lengkap. Bener yang diini entah wae jenengan mbok sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah Gus. Sing masalah iki sing di amit. Niki mun persis. Saling ngeten nggih contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irung sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tahu mangan duit desa misalnya. Ora tahu nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tahu nyolong pitik nyun sewu tahu mangan bekas masjid misalnya macam-macam cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora gak jawab ya mbok olehno jihad ora boleh kan karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya senajan to dekne di masa lalu nyolong pitik mangan bekas masjid macam-macam lah ora tahu pengajian panitia pengajian mangan itu akeh mumpung ono masakan besar misalnya makanya kadang semangat di pengajian perkara itu semangat dan mereka terus kita itu ngurus konsumsi deh no. Nah zaman Kanjeng Nabi uang sing wajib jihad ngalahno kekafiran zaman itu kafir kan harbi perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa harbi lu zaman Nabi ngelawan kafir harbi itu ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril wong sing bebas dari kesalahan wong fasakoh ya oleh melok, wong fujar ya oleh tentu tidak ukuran kita ini cerita ya tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil maksudnya dibanding di eranya apa? Dibanding di eranya tapi bukan kita yang ngomong ini penting karena ini akidah ahlussunnah wal jamaah akidah ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil tapi piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan ya ono kelase masa Khalid bin Walid adile kok pada Abu Bakar kan tidak fair masa Abu Sufyan buat padano Sayyidina Ali tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil nah sampai Kanjeng Nabi nanti cerita ono wong mlebu swarga gak tau salat blas mlebu swarga mergo dekne pertama hari itu masuk Islam delalah urung kober salat terus ana pengumuman perang melok mati mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas ya saya kan nah ini cerita nah ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal kepinginnya kita sing lakoni apik ya ngomong ideal wong salat wong ra di masa lalu lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan terus kowe iku cemburung bojomu ayu sing oleh nulung kudu wong saleh kiai wali nak orang kok wong sahabat ribet iya sedang diplindes truk meneh dol aneh-aneh weh dong ya mulai dong ya lah tak waca saiki kok ribet ngomong ya wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah la yutraku li ajli ma yushahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul wasfi wal inkar wa in ajasna hasala ajrul wasfi wa ajrul inkar bil qalbi wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahissus sayiat wa yarfa'ud darajat jadi maksudnya ngaten ya sudahlah masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi kadang sing nyumbat iki wong masjid iki kadang sing nyumbang wong rodok fasik kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni kepingine tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000 kepengin masjidnya ra dadi ya wis kowe aja ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macam-macam ya tak alam lah ngerasa sakit tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok wong fasik ya ben melok nyumbang ya pancen yo angel ngelola kesolehan itu yo angel
Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing soleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islame wis suwi. Nah Islame lagi sedina iso wae luwih mihak wong ya ora ono ngene iku ngono maksude. Dong ya. Awas ana salah paham. Dong ya. Lah misalnya ngono agak orang ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Jadi khas iku gak gelem duit bar gitu. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahabi malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Dadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yaitu hadatin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Dadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi disumbang masjid ya ora ngalalno. Tapi kowe ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang dituwampa diperingati bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono wis biasa urip wis ngene. Biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim niku do nangis iku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Sekaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho kula nate ini kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula anggap desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake setengah 1 bar dhuwur. Wong iki jujur diundang. Gus anak kula wakatno Gus. Wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprak Gus, tapi ora bareng jenengan tenang mawon. Suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ora tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlake ora pati ditata ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin setengah setunggal jenengan ngakatno anak kula jam 09.00. Yo. Teko. Lah jenenge acarane setengah 1 Gus, sindene wis teko kabeh. Malah kaya akeh sak majlis ngono. Tapi aku kan kiai tenan lah, kita bangsa maksiatul ini ora pati nemen-nemen lah, begitu ya kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lalu pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini, tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai seragam teko, sing kiai iki ngerti syarat sae nikah. Akhirnya sing teko wong sing ora syarat rukune nikah, malah wis ketoprak ijek nikah gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudraku kullu la yudraku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudraku kullu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Manjan riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misale mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak. Enak Gus kan ngoten. Misalnya kalah umur menang baik. Kalau ada kesempatan ini rasungkan badolas. Enak Gus itu rada iso go baik. Aku lah nak teng Rembang ya ngoten. Misalnya gue bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya gue Mbah Sidik, Badur Rahman. Ngono cerita. Kulo kancane abe jenengan. Tapi murid buyute jenengan aja menang aku. Udah teko tengen kulo. Gus niki sepundi matine iku oplosan. Kulo kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Ning misale didusi toak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Jadi kowe nekani syariate Allah ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, kok sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok lho. Iki cerita, dadi piye la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet iki wis. Ya jadi kudu yakin bahwa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi begitu juga seterusnya.
Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena saleh wa tholeh. Dadi kiai sing ngrasa top, ngrasa wali apike ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top ya paham ya. Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko kok ngomong kan jebule kiai top yo iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham ya? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahlil qaryah nah iso ora usah teko. Guling-gilingan bin al-farik benana wa bena ahli tholeh atau ahli ya bena saleh wa tholeh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan ya. Sesuai pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam idza adda ila sabbir rahman. Waqad ja'ala Rasulullah min al-kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba rajul fayasubba. Terus niki kula hormat Mbah Minan, hormat Mbah Dolah, nggih hormat bapak kula, ibu kula yen sedanten keluarga Kajen. Cuma kula Kajen sampun muter-muter, kula turunan Kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nu nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi Narukan. Dadi kula niku keren lah. Mergo wis kluyuran tok dindi. Iki kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben alim ra sombong mergo ngerti kudungane mbah-mbahe. Lan iki ijazah kabeh wong saleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha mingka. Iling-ilingan saleh iku ana sinirakati. Ora kok kowe terus saleh lawaran yo ora mbah-mbahmu yo tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah saleh anggap ae Nabi Adam alaihi salam. Dadi kowe nek ora duwe mbah-mbahmu tamakin dhuwurne nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur, kurang dhuwur. Maksudnya jamaahna jamaakum apa abuna napa Adam. Nak ketemu aku neng Bang Tamakin Raiso, neng Sunan Ja'far Shadiq misalnya Raiso, neng Tuggola Metung ya Raiso, neng mereka sitoke Tuggola Metung, Angling Darmo sing sitoke wali misalnya. Tapi kalau kok liwat iki, wes kok terus ya terus nose. Lah engko insyaallah ketemu neng Adam. Kira sak takut lah kalau sing kobel dabil. Ya jago, yo ngilo kok raimu tuh. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo lagi Gus niki sing Jago yo ngilu tuh angel temen. Ya terus niki guyon tapi ilmiah. Ke layut rokul haku li ajil batil. Jadi nyun sewu misalnya wong mati kendat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa mbok pikir kok goblok era pangeran kok ribet. Wong jelas kok ide alisuna wa ma yamut walam yatub min dzambi fa amruhu mufawadun rabbi. Kita mau jaga syariat Islam iki mlaku iku mau didusi nganggo banyu aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadeg. Dong ya. Jadi nak takoki malaikat muka nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syariat Islam. Nawane yo sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nek ke wali insyaallah gak apa-apa. Nek wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu nggih kaidah wae nggih apal nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alas. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asnam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asnam. Iku terus ngakhirna kaidah apa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Monggo al-Fatihah.